Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Halo pamirsa, pripun kabare? Pinanggih malih kalih kula Sheila Oktarina. Temtu mawon ing program kesayangan kita Pawartos Jawi. Kathah informasi sampun dipun rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun kasuksesan NDX Grup Musik Ngayogyakarta kanthi gaya musik ingkang dadosaken setunggal hip hop kalian tradisional. Mitos utawi fakta, tiang Jawi boten dipun keparengaken nyapu wonten ing wayah dalu. Napak tilas sejarah, seni karawitan ingkang gadahi seni adiluhung, sosial kalian spiritual. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa kesukaan NDX saking Yogyakarta kanthi gaya musikipun ingkang saestu asik lan gadahi kathah sanget penggemar kalian ugi ingkang sami mirengaken. Wah, saestu menarik nggih pamirsa. Boten punika kemawon pamirsa wonten ing jagat musik salajengipun niki dadosaken musisi Indonesia ingkang sepisan tembus top 20 global Spotify. Tembangipun ingkang sampun go internasional. Lajeng pripun nggih tembangipun? Pamirsa sedaya informasinipun. Dudu jarak sing gawe awak dhewe pisah. Nanging kuwi ning mburi meneng-meneng gawe pisah. Ana krupuk dipangan panda. Remuk dah. Pamirsa, grup musik asal Yogyakarta kanthi asma grup NDX AK nembe nikmati puncak kesuksesanipun. Amargi musikipun ingkang unik lan eco dipun pidhangetaken tiyang kathah. Grup musik NDX kasil nyatunggilaken unsur hip hop modern kanthi irama tradisional Jawi. Ugi basa Jawi damel genre enggal ingkang seger lan narik kawigatosan uyar. Salah yen kon berjuang dhewe. Sing penting Pamirsa, musik piyambakipun menika boten namung sekedar hiburan nggih, nanging ugi dados jembatan antawis generasi anem kalian oyot budaya Jawi. Sekar-sekar NDX menika kagungan lirik basa Jawi lan caket kalian pagesangan sedinten-dinten. Utawi sebatan lare jaman sak menika, relate banget deh. kowe malah ngeboti liyane. Keberhasilan piyambakipun sedaya mbuktekaken menawi musik tradisional boten kejur lan saged dijumbuhaken kalian ngrembokaning jaman. Grup musik NDX ugi nindakaken konser-konser ingkang dipun kebaki kathah pangremen. Kesuksesan NDX AK menika ugi nginspirasi musisi sanes kagem wantun bereksperimen lan berinovasi lebeting nyatunggilaken genre musik ingkang benten. Piyambakipun sedaya sampun mbuktekaken menawi musik tradisional keparing tetep relevan lan dipun remeni dening generasi anem uger dipun kemas kanthi cara ingkang kreatif lan menarik. NDX AK sanes namung sekedar grup musik, nanging ugi dados representasi bangkitipun musik tradisional Jawi wonten ing era modern. Niki Zevanya ingkang dipun tepang kalian asma panggung niki
penyanyi ugi penulis saking Indonesia. Dados musisi Indonesia pertama ingkang mlebet ing saklebeting top 2 Spotify Global Chart kalian sekar cover You Will Be In My Heart ingkang minangka perangan saking Spotify single. You Will Be In My Heart sakleresipun minangka sekar Phil Collins ingkang moncer ing gangsal Juni 1999 dados perangan saking original soundtrack film Disney Tarzan. Menarikipun lebet versi cover menika niki nyisipaken sentuhan gongso pirantos musik tradisional Indonesia wonten saklebeting aransemenipun ingkang maringi sentuhan khas Nusantara lan damel kasugihan ing werni musik. Lebeting sekar kasebat, sentuhan gongso ing sekar menika boten namung maringaken raos emosional ingkang lebet, nanging ugi nampelaken identitas budaya Indonesia. Wah, pamirsa saestu sanget hebat nggih. Pamirsa saking nol ngantos sukses sakmenika. NDX Group saking Yogyakarta punika ngginakaken basa Jawi kanthi instrumen tembang genre hip hop ingkang kathah dipun remeni kathah masyarakat. Lan ugi temtunipun jagat musik sapunika niki dados musisi ingkang sepisan wonten ing top 20 global Spotify. Boten malih wonten ing salebetipun negari kemawon nggih. Suwantenipun niki sampun go internasional saestu hebat nggih. Pamirsa kita tilaraken kalih pawartos kala wau. Salajengipun kita badhe mangertosi nggih mitos utawi fakta tiyang Jawi ingkang boten dipun keparengaken nyapu wonten ing wayah dalu. Kados pundi nggih pamirsa? Ketingalipun menarik nggih. Nah, pamirsa mekaten informasinipun. Pamirsa, menapa panjenengan nate midhanget mitos ingkang sumebihar wonten ing masyarakat Jawi ingkang boten maringke nyapu ing wayah dalu? Mitos menika wonten saking tedak temurun lan dipun pitados dening saperangan masyarakat. Pangandel menika ngoyot ing kapitadosan menawi nyapu ing wayah dalu badhe ngicalaken rezeki utawi kabegjan. Malah wonten ugi kathah versi cariyos malah ngaitaken kalian aktivitas makhluk lelembut ingkang kausik dening swanten lan gerakan sapu. Konon nyapu ing wayah dalu badhe ndamel sedaya kanggen ing griya kaicalan berkah lan datengaken bencana. Nanging pamirsa, kasunyatanipun saking sudut pandang logis lan ilmiah boten wonten bukti ingkang nyengkuyung klaim kasebat loh. Aktivitas nyapu ing wayah siang utawi wayah dalu namung kegiatan reresik griya. Pranyatan tiyang Jawi boten kepareng nyapu ing wayah dalu langkung tepak dipun kategoriaken dados mitos. Sanadyan kapitadosan menika tasih dipun ugemi kanthi saestu dening saperangan masyarakat, wigatos kagem misahaken antawis tradisi budaya lan pangertosan ilmiah. Tradisi budaya kedah dipun hormati, nanging boten sisah dipun estoni kanthi babi buta. Bilih boten wonten paugeran ilmiah ingkang kiyat. Mitos menika namung tumrap kearifan lokal ingkang kagungan tujuan kagem disiplinaken masyarakat. Nyapu ing wayah dalu ing jaman rumiyin ing pundi penerangan tasih kewates menika mbok bilih saged dadosaken bebaya kados dawah utawi natoni badanipun piyambak.
Mila pamirsa, pepacuh kasebat langkung nandhesaken wonten ing babagan keselamatan lan keamanan. Pitados menapa boten kalian mitos menika estu dados hak piyambak-piyambak nggih pamirsa. Ingkang paling wigatos inggih menika jagi karesikan griya ing sak wayah-wayah wekdalipun. Nah, pamirsa kados pundi pripun miturut para pamirsa punika mitos utawi fakta. Lan wonten ugi pinten-pinten ingkang tasih nderek bab punika nggih. Bilih saestu boten dipun keparengaken nyapu wonten ing wayah dalu lho. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.